Nabi niku teng Arab kurbane unta. Teng mriki wong Pekalongan laire sapi kebo. Meksa kurban unta cekel polisi. Nyolong untane kebun binatang. Gitu. Loh, niki teng mriko cara berpikirnya gitu. Teng Arab sampai saat niki aurat niku ditutup ngangge jubah, ngangge cadar niku aurat ditutup. Teng mriki ya nutup aurat, tapi nek tutupe teng mriki kok jubah, sing wedok ra sida tandur, ra sida derep. Mula tutupe ya ngoten niku sewek, pun. Lanang sarung, saruan dadi sarung niku syariat niku, saringat wong Jawa di sarung. Ngene niku angel, saniki wong niku kadang ribut perkara niku. Yang Arab niku nek mangan ngangge driji 3 wong sing didhahar kurma karo roti. Lah teng mriki soto nek driji 3 tauco ya kocar kacir. Lha niki mula ulama mana sih? Terutama santri-santri niki lho mula ulama-ulama niki begitu ngelompok ya wis kene. Biar semua orang punya kesadaran ulama, mula dikelumpukke gekke wadah jenenge Nahdlatul Ulama. Cek ora lali. Lah awak dhewe niki muridé ulama, mula dijak ngurut gurune tiliki, gurune tiliki. Akhire ora konslet, ibarate ra duwe listrik, gelem bangun cagak, bangun trafo, cagak, trafo, mlebu omah, setrumno sak jerone meteran. Masih ana kabel gede sampean ngerti ana setrume aja disetrumno ning kabel gede. Niku TV-mu mbledos. Nah sakniki tiyang kathah mboten purun muridé ulama langsung pengen dadi muridé Kanjeng Nabi, jenggote dinggo, cingkrange lah akhirnya meledas mawon niki sing dadi perkara. Makanya tidak ada ledakan apapun dari kalangan santri wong pangkat muridé ulama biasa. Kaya sakniki dhuwur. Niki nek muridé ulama biasa, yamene rung salat niku biasa. Nggih biasa mawon. Lho biasa mawon ya menirung salat. Wong Kanjeng Nabi le ngendikake as-sholatu ala waqti salat iki sak dhuwure wektu salat. Berarti nek salat dhuwur iku setengah rolas tekan setengah telu. Lho nggih nek fikih kan ngoten niku jenengan usolli fardhu dhuhri arba'a rakaat. Allahu akbar. Ngoten niku nggih. Lagi ya kana udah sang siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Teng asar. Ya ora apa-apa wong ndase ning jero salat zuhur kok. Sek oleh, sing penting ndase ning jero salat zuhur. Lha sampean buka kitab fikih iki lho. Wong salat janjian wae oleh. Ning pas sawah wong loro, Pak, ayo mulih Pak. Heeh, Bu. Iki surate wis meh entek iki wektune. Sampean ku salat sik, Pak. Aku mau ngompol. Aku tak adus sik, langkin jenengan salat engko aku makmum nggih, Pak. Ya, Bu. Akhire bapake sholli fardhu dhuhri arba'a rakaat mustaqbil qiblati adaan imaman. Makmume rungono. Wong makmume gak adus. Terus Allahu akbar. Lagi sak rakaat iki dengasar. Nah sing ibuke kan udah rampung adus. Ya ora apa-apa kok begitu rampung adus langsung nyusul usolli fardhu dhuhri arba'a makmuman. Ora apa-apa. Oleh wong wis janjian mau. Nggih, ning sing kaya ngene aja dige bendina ya. Lha mulo kiai-kiai ini biasa mawon sakniki lali pangkate. Lha mulo kiai mbiyen salat ya tenang wong pancen murid ulama niki panggonane ning sawah. Diundang setengah rolas isih teng sawah. Mulo kiai mbiyen nek ngundang setengah loro wis biasa. Allahu akbar, Allahu akbar. Nek rung teko-teko, Rabbana Rabbana. Oleh ndi makmum? Ana siji teko malah udut. Ya kiyaine pegel ya dinteni. Tombo ati, pegel nambani atine dhewe iki lho. Dene kok ora teko-teko diamuk akhire diuruki anjang lanjiran teko. Loh, ini loh. Wong iku takok, "Kenapa kok ana ngene, ana pujian?
iki kira-kira asale kondi lho niku diurut muridé ulama terus salat Allah akeh mau arep gaya kaya napa mawon nek muridé ulama asile padha wong Ka'bah ado nek muridé Nabi kan Ka'bah parek mriko cerak gitu Allahu Akbar masih kukur-kukur Ka'bah ning ngarep mo ngono mula wong Wahabi ku nek salat nganggo maca SMS barang ora apa-apa kok Ka'bah ning kono-ngono kok lha kene adoh meng fawallu wajhaka lho ya mula Allah sampai Allah akbar ya sami mripate sing didelok ya tetep tembok tetep cecak kupinge ya ting ting bakso lho niki ini perbedaan murid Nabi dan murid ulama padha pengikut Nabi gitu sahabat apal Quran gitu sahabat apal awak dhewe nameng dikongkon karo Nabi napa baligu anni walau ayo sampekno teko aku senajan ayat mula-mula mak gawe cara dhewe-dhewe sing nyampekno sak Quran jenenge pondok tahfidzul Quran sing nyampekno sak Yasin tok jenenge sekolahan Yasinan sing bagian nyampekno kulhu jenenge sekolahan tahlilan sing bagian nyampekno Bismillahirrahmanirrahim sekolahane jenenge suwuk loro untu duwe dhewe-dhewe kitane nek sing ra kebagian pelas sing bodho-bodho ibu-ibu ben kebagian Quran diulangi nek jawab bojone Bu nun iki Quran lha niku nek gak wong Jawa ora ono kan adoh kudu pinter tiang Arab kon bungkus sumur banyu zam-zam ra iso wong Arab niku nek banyu zam-zam langsung diombe nah nek wong mriki kudu dibungkus dilakban ditlesepno lah mula nek bagian bungkus pasrahno wong adoh maka orang Islam di Nusantara niki pinter bungkus mula nek ra paham bungkus mriki mesti dikira isine niku ora Arab ora niku wong Bismillahirrahmanirrahim dadi semele wong mriki innalillahi wa inna ilaihi rajiun dadi aja lali sangkan paraning dumadi lho samir ala khairin fatruk anil bago dadi semar gareng petruk bagong nek ora ngerti wis to mula nek pengen takok Islam Indonesia teko nang santri Nahdlatul Ulama aja takok liyane mesti keliru wong pancene ge anyar teko lha itu akhir bocor kabeh kiai yang duwe cara wong ben bocore niki ketambalan dijak zikir lah nggo nambal bocor niku wau sing ngono bakso ana napa niku wau lah ana sing protes muridé Nabi aku maca hadis nek zikir meneng ngene lah ya ngerti aku ya ora wong muridé Nabi zikir meneng ngene atine nang Gusti Allah muridé ulama jak menenge turu lho wal jamaahe se Peje. Ora baru. Terus ora muni, meneh ketop-ketop ngene tok. Lah ya sing sepo-sepo lah ya ora krungu yo le nirokke piye. Tuku tasbih, Mbah. Heeh, lah maca napa? Mbah. Lha mulo kiai dipikir-pikir ora ngerti kono takbir. Wah. Kiai dilokno ora paham Quran takbir kok ngene. Lho kene ya ngerti. Tapi kan kita ini muridnya duwe murid santri muridnya ulama ana Allah Akbar ya iku nyetop apa lho duwe cara dhewe poso sesuk niki poso niku nek teng Indonesia dalile niku sing terkenal ora kutiba dalil kutiba niku lak dalile wong Arab kutiba alaikumus siam nek teng mriki mboten patek terkenal dalil niku sing terkenal niku naumuso imen ibadatun turune wong poso iku ibadah niku mawon angger kula krungu pengajian poso niku. Akhire sebab naumu shaimin ibadatun angger poso do turu bangkong kiyaine sepi. Mula akhire ben rame tukokne mercon. Nggih, akhire dar mula Pak Bupati bikin perda nggih. Sesuk nek ana wong merconan bulan Ramadan aja ditangkep. Karena mercon itu perangkat ahli sunnah wal jamaah nang Indonesia mawon. Ini Indonesia tolong makanya Indonesia ini damai sejahtera sentosa haji
Sami mawon teng mriku, tapi haji mriki niki rada aneh. Kiyaine kan mumet ditakoni, "Yai, apa? Kok mboten budal-budal kula?" Lah terus piye? Ngantrine 20 tahun, Yai. Yai ini ajeng jawab ya ora iso to. Akhire ya wis ben lega atine, tukokno gambar Masjidil Haram wis nang tuku gambar nang template nang omahmu ngono ora ndelok. Wah, aku sesuk rono. Ngono udah. Engko nek wis tambah ngrangsek le takok kiyaine mumet wis ngene-ngene wae. Ayo. Ben rada lega latihan. Ayo. Akhire labbaik Allahumma hajjan. Nganggo kain ihram tapi ning alun-alun Pekalongan. Jenenge manasik haji. Lha niku diterno sak kampung ning alun napa ning Dono Hutan Solo sing lunga haji mlebu asrama sing ngeterno mengko kebun bina. Biasa niki Indonesia. Lah ini kadang kita ini kok ya kok adanya apa? Nggih sami to kaya sampean niki mau apa kelompok kita ini kan udah enggak ketemu nabi. Ketemune para ulama mulai dijak sowan ning kuburane, ketemu para ulama. Lah jarak yang jauh nih ya menghasilkan kerinduan. Kerinduan ning Kanjeng Nabi niku ora iso diempet. Kita kangen. Tapi wong kangen nang ra petuk itu terus piye ceritane? Lah ya akhirnya meng nyebut-nyebut tok ne. Sing bodho sing ning desa ya Kanjeng Nabi Muhammad lahir ning Mekah dinane Senin 12 Mulut. Nah, niku sing bagian desa-desa. Lah ini ulama nih mulang, sing santri ya gampang. Marhaban ya nurul aini, marhaban. Santri. Sing duroran ya wassalamun mustamirun. Kulakini atajannat. Santri nom. Nek santri tuwek ya. Halo ya Nabi. Salam alaika. Rasul. Santri tuwek. Itu onone ning Indonesia, di tempat lain enggak ada. Ibu-ibu sing senengane dangdutan ya. Ya Rasulullah salamun alaika dadadang niku lah duhai senangnya pengantin baru lundang dutan sing senengane Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika anggiak numpak perahu lah Jawa. Lah ini bentuk-bentuk kerinduan terus ono Habib Lutfi, ono Habib Syekh. Niki saking Yaman, generasi Yaman. Apik-apik. Habib Syekh apa meneh? Ora ono swara apik dene kaya Habib Syekh. Diulangi, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana, ya Hanana Nabi Muhammad. Zalikal fadlu min Allah. Angel kalau ra iso. Oh, gorokane seje. Kula nek bisa kan iso. Ra iso kula meng metune kok ngoten nek kula. Lah tiyang Jawi niki mboten ngerti iki model apa ngono. Tapi seneng. Wah, akhirnya saking senenge teko ning alun-alun tapi ora paham. Akhirnya ya teko alun-alun nggawa gendera ngono mawon. Ya wah, akhirnya genderane muka kabeh ana gendera Sleng, ana gendera Iwan Fals lho. Ini fenomena Indonesia. Ojo disalah-salahno. Niki lho ya Allah, niki betul-betul kayak Mbah Nurul Anam nih meletakkan yang seperti itu tinggalannya cetok isi lho. Santri kabeh. Lho ngene iki kadang barangnya lho ana. Makanya kalau kita berpikir itu namanya berpikir deduktif induktif. Cara wong sekolahan. Ora ngerti sampean ora sekolah. Jadi barangnya ono, nek barangnya ono kira-kira asale piye? Sami kayak kita. Kadang kita ngelihatnya itu contoh ya kayak keris. Keris iki barangnya ono. Keris itu sunduke niku logam bintang, leleh di suhu 15.000. Lah saiki iki Krakatau steel itu 2.500 sampai 3.000 derajat. Lah mbiyen wong Jawa le meluluhkan batu bintang itu teknologi ini piye? Lah kan sampe nek goleki.
Barange ana. Wong Jawa kok pinter iki sebabe apa? Goleki. Wong Arab nek ngarani pari rus, nek ngarani wong Inggris ngarani rice. Nek wong Jawa nek isih ning lemah jenengane pari. Nek wis dipanen jenenge gabah. Nek wis digiling jenenge nek sing giling cuwil-cuwil jenenge menir, buntel godhong jenenge lontong, buntel janur jenenge kupat, diublek-ublek jenenge bubur. Gitu, silite gosong jenenge intip. Nek didang jenenge sego, gondol cecek siji jenenge apa? Lho kok. Lho wong Jawa, ini kan mesti bahasanya lengkap. Mula Quran niku petuk basa Jawa beres, mula sampean nek ngaji tafsir sing apik ngangge basa Jawa. Lengkap kalau bahasa Jawa niku. Gitu. Wong Arab ngarani sakoto tiba, wong Jawa ya delok tibane sik. Nek mengarep ya nyungsap. Nek glundung-glundung jungkal, nek lambene lematok nyosop. Nek mengguri gep. Nek mrene glem. Lho nek kono mung sakoto ngono tok. Wong Inggris sleepy, wong Jawa wong Arab naum, wong Jawa ya delok. Pak Bupati nendra, para kiai nendra. Ngisore titik sare, ngisore meneh tilem. Kekasih kita bubuk. Wong biasa turu. Nek copet micet, batang. Lho ini adalah kelengkapan wong Jawa sing duwe ngono ku. Gitu. Lha niki bahasa, mula bahasa Indonesia mawon nek petuk basa Jawa mati. Ayo basa Indonesiane kunduran truk apa? Bahasa Indonesiane ngentit to. Ngentit. Apa ngentit ya ra. Keplayu kepesing pecirit-cirit ngono ya ora iya. Ini ya nggih. Nah, ini makanya kita ini punya banyak sekali perbendaharaan yang hari ini orang sudah tidak paham. Makanya saiki ono sing komplain Nabi kok anta Samsun anta Badrun. Gulu, berlebihan, musyrik. Iki kan orang-orang nek cara kula wong ngene iki taat peraturan lalu lintas tapi gedeng karo polisi. Dadi taate ora umum tapi karo polisi gedeng. Lha iki ana wong seneng nabine lho kok dikomplaine. Ana sing jengking-jengking ngene, wah joget Nabi kok dijogeti, menengo to. Ini kan umat sedang menyampaikan bahasa cinta. Lah bahasa cinta iki aja didelok teko ilmu fikih. Ora gaduk. Ini kan menyampaikan dengan ungkapan cinta. Lek ungkapan cinta didelok kok fikih, ya bubar. Anta Samsun, anta Badrun ini kan bahasa cinta. Lah nek bahasa fikih ya bubar Nabi padakno srengenge. Ya bubar. Kaya fikih misalnya ndelok ungkapan cinta, Dik, sehari aku nggak ketemu denganmu, mati aku. Lah iku nek didelok teko ilmu fikih lak wis musyrik, mosok ora petuk sedina ae mati. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Iki kan Syekh Busiri saking kangene karo Nabi ngantek stroke. Begitu dirangkul Nabi kayak Burda diselimuti, sudah ndak ingin pisah lah. Pisah lagi mau neng ndi pengen bareng karo Nabi lah saiki wong opo sering opo to ya dul sampai lho kita niki lho. Lho ungkapan kita Roma Irama. Niki radio Sunita kan kathah mriki nggih. Roma Irama begitu mengungkapkan cintanya sama kekasihnya yang sudah mati, musyrik. Ku tahu rumus dunia, musyrik lho. Memang Nabi kok ngerti rumusin dunia. Lho niki to. Orang rindu dengan kekasihnya itu pasti langsung pengen takok Gusti Allah. Padahal di SMS we iso, tapi kurang serem takok pengiran karena pacar hilang. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Lu coba. Lu kayak gini. Ini bahasa umat terhadap Nabi gayane dhewe. Ono sing tapi gini-gini tangane pegel ngene-ngene jempole. Wong Pekalongan kan ngono lho ngapal.
Assalamualaikum ya Rasul. Bareng pegel ngene. Nah ini ahli sunnah wal jamaah. Nah ulama-ulama tahu dulu. Makanya meletakkan dasar-dasar keislaman di Nusantara. Para ulama mengajarkan sesuai dengan standar muridnya ulama ala qadri ukulihim. Dia gila. Lah mulawat dhewe niki ziarah. Ini cero lho ini lho. Mbah Nurul Anam ini sambungan kita sing nyebabke kita sampai pada Rasul. Lho, nah ngene oh iya ning ngene ning ngene. Lah sing kono emoh langsung muridnya Nabi ngono jenggot langsung dinggo. Patok cingkrang dinggo. Mula akhire petita ngono. Sing para wali niku teng mriki wis menanam Islam dengan prinsip mathaluhum fit Taurat wa mathalul dzil kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqi yu'jibu zurra al-yaghidha bihimul. Islam wis kaya tanduran ditanam. Lah sing anyar teko niku langsung jiko sak ngarepe. Wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Terusane mathaluhum fit Taurat. Lah ulama-ulama wis kan kene wis biyen kok ngono. Ndene lho mlok. Mula kita niki diulangi ayo ziarah, ayo khol, cek gak lali pangkate. Sampean petuk siratal mustaqim aja lali siratal ladzina an'amta alaihim. Lu enak wong Qur'ane wis ngulang. Cuman sing anyar teko niki lak modele kula mboten ngerti niku sing ngulangi sapa biyen. Oh, apa iki koyo wong Yahudi akhire apa? Dalile apa? Lah kita ndak pernah nanya, kenapa? Karena kedudukan setelah Rasulullah niku jenenge tabe, penderek. Lah awak dhewe kelasé penderek wae lho kok tok takok ngopo to. Wong ade niki tabe, derek jak khol ya khol, lungguh ya lungguh wong penderek ae lho lungguh ngene gitu. Kebagian berkat ya alhamdulillah. Ora apa-apa wong penderek kok cerewet. Nah sing mriko wis ndak mau berkedudukan sebagai penderek, pengen takok iki dalilnya mana? Iki ora penderek. Dhewe niki penderek, ya Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi. Lu nderek. Lah sakniki niki mula sing ayem karo awak dhewe. Kenapa? Karena masih mengikuti jalur setelah Rasulullah. Ittiba lah dhewe meng penderek. Ya mula pengen derek ini lah dhewe pengen derek, Pak Nurul Anam ya wis penderek sing model nguyu masjid mau ya mestine ya. Ya ora apa-apa umpamane penderek kelas mriki kok. Ana sing senengane magrib tok ya enek. Ana sing senengane gek setahun pisan riya ya enek. Lho pancene wong penderek kathah. Apa meneh Nahdlatul Ulama nek wis muni NU ya truk sakmene gedene penumpange macem. Lho NU niku paling gedhe kendaraane wong murid ulama. Mula penumpangnya ya ana sing sembayang, ana sing ngurung. Ya macem-macem. Biasa mawon. Kula niki ya Suriah, ya. Sami mawon kula niki ya Suriah. Dadi ini ya kula apal gayane wong NU niku. Dongke kendaraan besar yang bisa dinaiki semua orang ya kare NU niki. Bandar Dadu numpak. Wis numpak kabeh mangkane mlakune alon, glendeng. Pelan. Nah sing liyane ini kan penumpangnya saithik. Sing oleh numpang sing ora cingkrang ra entuk numpak. Ora jenggoten ra entuk numpak. Lah mula penumpangnya cilik, mula mlayune banter. Wing. NU pelan glendeng. Tapi kok begitu wis saking alone, ngerti lho kok ana tabrakan iki apa? Oh sing mau banter mau nabrak wis. Apa lho nabrak sapi ternyata sing nabrak sapi. Nabrak fustun, ana sing nabrak Pancasila arep lho nabrak. Santri enak NU tenang glendeng. Ya, biasa ae. Gitu aja kok repot. Mula tambah gede. Tambah besar. Lah ini mari kita jaga. Ngoten lho, termasuk kula niku pengen beling wau niku kula sak mobil kali Pak Budi Jaya. Nah, kali Pak Budi Jaya ndi wonge mana ta? Niku ternyata mbiyen mantan pendeta. Terus tak takoni, sampean pidato ora ngono to?
Biyen begitu mlebu Islam dikongkon pidato ora, mboten. Oh ya wis slamet sampean. Nah saniki niku ada pendeta-pendeta lagi mlebu Islam langsung dicekeli mik kokon pidato. Wah, akhirnya kini sing ruwet niku. Lho padahal kalau kita pengen tahu gambaran orang lain niku ning Quran niku jelas walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qabli. Belajar agama orang itu pelajari. Ojo kok saiki anggere wong mlebu Islam kok pidato. Padahal di dalam agama yang sebelumnya dia sama sekali tidak punya pangkat dan kedudukan. Akhirnya begitu cerita, ya ceritanya wong bento-bento niku mawon akhirnya. Coba nek sing mlebu Islam niku pas paus ngoten niku lha critane apik. Ha iki kaya Felixio ngono iku ning agama Kristen iki apa pangkate ora cetha. Begitu mlebu Islam iso-iso elek-elek agama Kristen. Akhirnya kene mendapat gambaran agama orang itu kok wong bento-bento ngoten niku. Akhirnya kita punya lakum dinukum waliyadin tapi senenge walantar do angkal yahu dualan nasrani ra iso rukun. Nabi yang ngrukunke semua orang. Gitu. Lah niki mau tak takoni aku. Men biyen dato mboten ya wis slamet ta. Lah niki kathah wong lagi melu Islam pidato. Elek-elek agamane tok isane niku. Akhire wong kon rukun ya wis ta wong lakum dinukum. Lihat aja ngono sesuk bulan. Ngono NU ya ora biasane ora pati ya nek ngono iku. Sing sering ngono ku liyane NU. Ana wong Abdul Aziz lagi pindah saking Hindu, kok pidato. Mula ndelok saanane Islam iki dianggap kaya Hindu, persis kaya wong bar pegatan niku. Ndelok wong wedok apa ya kaya bekas mantannya. Saking sik traumane to. Nah ini mlo Pak Bupati kalau itu bikin aturannya kayak gitu itu ono. Nah inilah. Nah, Islam ini tahu lah mula nek donya sakniki butuh kaya ngene iki donya ini bergerak ke sini semua. Kaget kula Turki niku lho ngerti iki. Ana selawat Badar. Resmi acara kenegaraan selawat Badar. Lho nek gak tek wong NU wis tekan kono. Biyen kene nggawa burdah teko kono, saiki tek wong kene digawa nek kono. Lho, sarung saiki laris wisan ning Arab niku kathah wong sarungan. Ternyata sing sarungan niku ora wong Indonesia ternyata. Wong Suriah, sarungan. Wong Yaman sarungan. Sesuk niku kita itu yang kayak begini-begini ini jadi percontohan karena keruntuhan Islam di dunia ini nggak bisa dibendung. Nah yang mampu menunjukkan Islam niki rahmatan lil alamin nggih karek. Ya seka Indonesia ngeten niki sing wonge pesek-pesek rembes. Ya karena ngerti juntrunge niku. Nggih, ngerti juntrunge amma ba'du. Lah bon mukadimah ngaji rampung. Lho niku wong gek pemanasan kula. Derek mulai. Lha kiai ngaji niku lak enten amma. Nah kula wau pun dereng. Lah kayak niki lagi amma. Wong niki kula lho nggih lah kita dudukkan dulu persoalannya. Lho ngaji khol kuwi mburi. Lah kan khole Nurul Anam. Jadi ya durung jam pinten ki. Lho kok jam setunggal? Jadi ngeten iki. Ini sadidik mawon. Kita kadang melihat perbendaraan makam itu. Kita itu susah. Hari ini Indonesia nih. Banyak khol-khol ngeten iki ini ndak pisan pindho. Itu sampai pada satu titik niku lagi ketahuan. Sebab nopo? Islam teng Indonesia niku sing mlebet kawitan. Setelah Hindu niku sing mlebet kawitan niku Islam sing iso diterima karo wong Jawa. Wong Jawa niku Hindu niku semakin berdekatan dengan yang Widi niku tambah simbole ilang. Lah Islam teko kok dengan simbol-simbol keislaman wong Jawa moh. Mula sing iso mlebet mriki niku kawitan niku thariqah, tasawuf. Dikenal kanthi nami thariqah Malmatiyah. Nah, thariqah Malmatiyah niku nek teng Baghdad mriku pancen thariqahe wong aneh. Fikih niku tambah keras, niku ditaklukkan dengan tasawuf. Begitu tasawuf kok tambah keras, lah ana wong sing nglawan tasawuf sing penuh simbol namanya Syekh Hamdun bin Ahmad bin Ammarah lah thariqah Malmatiyah. Anane meng Gusti Allah tok. Jadi misalnya senengane ning masjid ning ra salat.
Salate kapan? Ngenteni nek wis ra eneng wong sampe wong sak kampung ngarani dhek iki wong rusak. Lah kok sesuk konangan salat nggawa botol arak. Supaya tambah wah iki pancene wong rusak. Soale napa? Nggo nglatih atine niki anane namung Gusti Allah. Kuwatir ana wong tiba kok arep nulungi kok krana sakno ora sida. Kudu langsung krana Gusti Allah. Lah niku nek kangge tiyang awam niku angel. Dipahami mula Imam Ghazali bahas sak bab khusus malamatiyah ning diharamno nggih kanggo wong awam. Lah niku sawange wis jam 1 dadine rada seneng kok celak diuruki anjang-anjang. Lah sak sabare niku namine tarekah akmaliyah sing mlebet mriki. Niku nisbatipun tenggene Ibnu Arabi ingkang nulis Futuhatul Makkiyah kali Fususul Hikam. Niku riyadhah ini nyang-nyangan karo Gusti Allah. Niku tarekah kedua. Jadi misale sampean nyang-nyangan kuat ora wiritan. La haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Tapi ning pinggir kali. Begitu engko kali niku wayahe banjir bandang, banyune teko. Nah iki keyakinanmu kuat ndi la haula wala quwata illa billah? Apa nek banjir iki nglontor wong? Nah niku engko nek sampean yakin tenan kuat la haula, banjire mesti mandek. Mula Sunan Geseng niku ya Hayyu ya Qayyum di hutan kebakaran. Begitu genine teko kuat ndi keyakinan ya Hayyu ya Qayyum utawa geni ngobong wong. Lah niku malmatian niku lakonane angel niku. Saridin dikokon maca syahadat menek klopo nyemplung ndase dhisik ning ngisor. Begitu tengel-tengel urip meneh piye Den? Pun kula yakin Gusti Allah ana tenan jeneng. Iki toreko akmaliyah sampean mesti ra kuat niku. Nyang-nyangan ngono. Ning kandang singa nyemplung. La haula wala quwata illa billah. Summum bukmun umyum fa. Nggih. Kula nek sering tak nggo niku donga sumum niku. Nyang-nyangan kula, tak kuat ndi, sumum utawa bojo kula nek komel. Bojo kula sumum bukmun umyum. Ngoten niku ya. Meneng. Ya berarti ya kuat. Lah niku nak sing malmatiyah niku tiyange rata-rata menguasai maul hayat, air kehidupan. Jadi le mati iso bolak-balik niku. Sing akmali sing malmatiyah niku mula kadang makame ning kene ning kene ning kene. Tur ngoten niku ditakoni kadang ra ngaku. Sampeyan iki generasi kepira ngono ra ngaku. Sakondi iki mbiyen mboten ngaku niku. Dan niku sok kapan-kapan mawon nggih. Kula bahas soalé niku rada dawa nek bahas niku. Tur kudu sangu kopi ben ora ngantuk. Lah baru berikutnya ini kan tarekah-tarekah yang bersifat belakangan nih tentang apa kasbinas sudah ini belakangan niku. Tarekah mburi niki wis enak lah ya dhewe iso ngicipi ana Qadiriyah, Naqsabandiyah, Syadziliyah niki wong awam iso ngicipi. Nek sing loro niku wong awam iso tambah kucluk. Tambah konslet niku. Wis mursite ra ono kudu digoleki ngangge ilmu batin. Lah niku mula kadang makam-makam kapan-kapan mau dijelasno wis rada awan. Sing penting kita panjenengan sedaya niki pun dipahamke berkedudukan sebagai muridnya ulama. Aja nrunjak keduren kok. Ndak tambah konslet. Nggih, matur nuwun. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Yai, dihitungani panjenengan. Nggih. Monggo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yazida ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad salatan tunzilna biha jami'al ahwal afat wa taqdina wa hajat wa tutahhiruna biha sayyi'at wa wajat wa tutallighuna bil ghayat min jami'il khairat bil hadrat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warham kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat
والمؤمنين والمؤمنات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا من الخاسرين. اللهم يا الله ببركة الفاتحة بارك هذه الحفلة بركة مسجدة، بارك هذه الحفلة بركة مسجدة، بارك هذه الحفلة بركة. اللهم يا الله ببركة هذه الحفلة بارك هذه القرية، بارك هذه القرية، بارك هذه القرية. اللهم يا الله ببركة الفاتحة لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أتاه، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا تفرقا مأسوما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Jamaah ziarah saking Gresik kula aturi nyentul santawis wonten ing